saking sarwa endah. Busana saking sutra adi pepethingan kinten kula negari Pancala ngriki mboten wonten upami wonten setunggal kalih tentu kewala reginipun saklangkung awis menika ingkang angka pisan. Kusik kuwi mau kanggo apa mangke rumiyin jodang ingkang angka kalih menika kebak mencep eden-eden pengageman ingkang sarwa sesotya giwang kalung lan sakwernenipun kalebet ali-ali akik bacan mani gajah lan sanes-sanesipun ingkang mestinipun negari Pancala ngriki mboten wonten upami wonten reginipun awis menika kebak mencep wondene jodang ingkang setunggalipun malih pengunjukan ingkang dipun sumet murup ing mriki kinten kula ugi nadyan wonten nanging raosipun tetep benten. Kala wau sampun wonten saperangan prajurit Pancala Radya ingkang kula dawuhi icip-icip ingkang gambaripun topi miring. Sedaya sami keperanan. Kabeh mau mbok nggo apa badhe kula pisungssungaken kula aturaken kunjuk paduka Sang Noteng Pancala Prabu Drupada. Nuwun sewu menika mboten dados raruba menapa kewala nanging menika sedaya kula aturaken saking keparengipun anak Anggir Jaka Pitana inggih anak Anggir Prabu Anem Kurupati. Ing temtonipun sampun sawetawis wanci anggenipun ngaturaken nawala panglamar kunjuk wonten ing ngarsa paduka ingkang sinuwun kepengin lan kumacelu amandhang kusumaning ayu Dewi Drupadi kinarya Jatukrami ingkang ing benjingipun badhe tetep sinunggi-sunggi dening tiyang saknegari. Mila nuwun sewu sinuwun menika atur kula ingkang angka pisan. Iya. Wondene ingkang angka kalih biyawara sampun sumebar wonten ing janget Cinencang Blabar Kawat papaning sayembara ingkang dipun gelar dening Satya Mandira Jajar Raden Gandamana kawentaring kathah sekti kalintang jagat tanpa tanding kadigdayanipun Raden Gandamana ngantos kula mireng kathah para Jenerpati miwah para satra ingkang kaplayu mboten sembada nandhingi kridanipun Harya Gandamana. Nang nyatanipun kondang umandang kala wau teka mboten jumbuh kalian kasunyatanipun mestenipun anak Anggir Jaka Pitana badhe lumebet wonten ing Blabar Kawat janget Cinencang ajanging sayembara prang Raden Gandamana temtonipun taksih lenggah wonten ngriku. Nang nyatanipun mbok menawi saking alit raosing manahipun Raden Harya Gandamana mireng pawarta badhe dhatengipun anak Anggir Jaka Pitana tintrim raosing manahipun tumunten mundur saking Blabar Kawat janget Cinencang. Awit kados menapa nyatanipun anak Anggir Jaka Pitana kala wau sampun ugi kawentar ing reh kadigdayanipun. Dasar menika pambayuning Sata Kurawa ingkang jagat sampun anekseni dhateng kadigdayanipun. Mila sinuwun kejawi ngebun-bun enjang anjejawah sonten dhateng Kusumayu Dewi Wara Drupadi kinarya Jatukramanipun Anggir Jaka Pitana menawi tetela pancen rumaos miris lan tintrim manahipun Raden Gandamana prayogi sayembara prang dipun cuthel dipun cupet dumugi semanten kemawon kaparenga titi bangsa menika ugi ingkang putra putri ernaning Dyah Ayu Dewi Wara Drupadi
kaparingna dados jatuh kramanipun anak Angger Kurupati. Mboten badhe dawah wonten ing parang rojeng nanging badhe dawah wonten ing kasur babut tundha sanga. Ing benjangipun badhe dados nimbok ratu ingkang wenang lenggah anjajari Angger Prabu Anom Kurupati ngembat praja Nyakrawati ambau dendha. Caca muntap ler kinatap Sukayaya sinibe Cocoban mawingo-wingo Medhot patoning ati Netra pusak ngundarandir Sering jonggo malatu jagat Dewa Bathara Gandamana Yayi Gandamana kula Koko Prabu Siadi sun keparengake ora mung sapet jagong nanging pamurbaning lelakon iki tak pasrahke sak utuhe marang sira Yayi Mandira Jajar kaluhuran dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten langkung ngestoaken dawuh paduka Koko Prabu iya ladenana Sengkuni katone kok tekane Sengkuni kangen karo lelakon sawetara kepungkur Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Iya. Suman. Apa Raden Gandamana? Kowe kok isih urip? Iya. Aku dadi kaya ngene iki merga pokal. Aku biyen nom bagus cakrak pinter tur pengpengan. Sapa wong wedok sing ora gandrung karo Harya Suman biyen. Ning saiki awakku rusak. Mataku mendelik. Dadaku sangkuk. Tanganku nekuk, irungku mbethek. Wetengku dadi bekel. Lakuku dadi keser-keser merga mbok polo gantang nalika semana. Sing luput dudu aku nanging kowe. Bali menyang rembug sekawit ngerti yo. Dadi mangsa iki sayembara prang wis tak gelar. Kabeh kang lumeba ning blabar kawat ajanging sayembara kudu manut tatanan. Nanging kena apa? Kowe bludas-bludus singlar saka wataking tata krama. Luweh-luweh ucapmu ngawu gawar. Biyen tekan saiki ora owah lagak lagon karo lagianmu Sengkuni. Yen ora nyampluk kiwa tengen, yen ora ngabangke kupinge wong ora lega atine. Iya, pancen. Syukur nek kowe isih gelem perkitik. Ya iki sing tak jaluk. Tuwa kuwanenmu nek pancen wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Pancen wong wani ngedeke sayembara perang ki kudu otot kawat balung wesi. Sungsum gegala. Ana panunggalane biyen ana buta saka Ngalengka diraja jenenge Raden Harya Jambu Mangli. Mestine kowe eling biyen. Gajeke lelakone ya radoh saka kene. Harya Jambu Mangli pengpengan sekti prawira. Nanging nyatane apa? Sak dhuwur-dhuwure kluwihan kuwi ana sing ngungkuli. Ketlayake nglakon mati tenan tanding karo Sang Begawan Wisrawa. Dijemparing ora mindho gawe. Keser-keser geblak depani lemah. Ana panunggalane meneh. Buta uga senopati pengpengan saka negara Kasipura. Wah muka lan hari muka. Kae sekti kalintang ning nyatane.
Bareng kakian sumbar ngedeke sayembara perang jebul mati dening Sang Dewa Brata ya saiki Sang Mahatma Bisma. Apa kowe ora eling karo lakon-lakon sing kaya ngono antik kuna kowe wani ngedekake sayembara? Aku ngerti kowe bisa ngrusak awakku. Nanging ora bakal bisa ngrubuhke putra nata Ngastina Raden Kurupati, ora bakal bisa. Manuk semaning jajalan. Aku wani ndodol lakon iki wis tak ajangi jembar. Aja meneh Jaka Pitana ngrubuta sak kuwaran. Ngrubuta sak Kurawa 100 ora bakal mundur secangkah. Iya. Iya. Aja mung Kurawa ditambahi karo bapa pamane. Yen kurang lega atimu lakon jaman semono gagih maju Hayanana Gandamana. Nanging aja ana kene ana blabar kawat. Nek njaluk tak tekok-tekok kaya biyen. Ah, anggepmu apa ora wedi. Ayo. Jagat Dewa Bathara Yayi Gandamana. Nadyan dikepiye wae Sengkuni duwe lagak lelagon ingkang kaya mengkono siadi kang bisa nampa. Nata sing manah kula daya-daya kepengin ngrampungi damel sepinten bangkinipun Sengkuni sakurawanipun. Ya, pun Kakang Pitaya tak pasrahke kawicaksanan sakputuhe marang sira Yayi Harya. Terus to Kedu, kawula wonten pengendika ing ngadhawuh sinuwun. Ngawekane aja nganti ana dom sumruping banyu. Bidung api rowang trenggiling api mati kutuk angapi lamur maragake. Kejaba mbubarake kang padha gantung seba sakputuhe lakon iki prayitna njaba jerone lan ngisor nduri. Kawula ngestaken dawuh keparengamit madgal pasilan. Lain kono to wau titipun ing gati sanata samanjing loka pusantara saksana para wahini. Palungan cethi miwah para palicara ingkang samya ngampil upacara ngaji. Sigra tata anjajari regedeg samya prasetya lamun ta kapengkok ing Pancabaya ubayane ora balenjani. Alukon lakuning lekas lukita linuding kidung oh Adong kadar ngamong-mong
Oh nyat langening kalayan aklar pandang muncar Guntur kuning angin guntur adran arko ora konita kiri-kiri arek bumi prakempito kadolo mangamba-amba udan treswar lan Yesus kula ngaturaken pangabekti Paman Gandamana ya Gurupati tak tampa gawe gedhening atiku padha becik tekamu ih pangestunipun Paman Mandira Jajar kowe wani munggah blabar kawat janget cinencang Joko Pitana. Inggih, Paman. Kula nyuwun pangapunten saderengipun dene Cumantaka. Nadyan ingkang putra ing Astina ngertos bilih ngandika Paman Mandira Jajar ingkang regancang wonten ing blabar waja janget cinencang nanging labet kasurung saking derenging raos anggen kula kepengin lan kapiluyu mondhong sekaring kedaton negari Pantul Radio. Mila saking menika Duh Paman nyuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung bilih ingkang putra Joko Pitana kumawantun ngadhep wonten ngersanipun Paman Gandamana. Ya bagus. Yen to pancen wis mbok tata atimu. Kudune ora gigrik wulumu salombo. Paman. Namung wonten panyuwun saking Kang Putra. Kula ngeman dhateng pepunden kula Paman Harya Gandamana sampun ngantos alit sebit usikanipun Paman Gandamana agengipun ngantos mutah rah jengandika Paman menawi kenging kula pringgakaken margi ingkang leres lan becik kabar ngoyayi Dewi Drupadi kula boyong titi mangsa menika Alwong Paman Gandamana kula lintoni Mas Picis Raja Brana. Pinten gedhong pinten prau badhe kula sembadani. Waton dinten menika sayembara dipun sigek lan dipun pogok dumugi semanten Paman. Kaca muntap leres kinetap duka sinipi. Kaca bang mawingo wingo. Aja waton guneman kowe Joko Pitana.
Apa kaya ngono kuwi wulang-wulangane wong tuamu Sengkuni? Iya. Ucapmu kaya wong saudon saurupan. Ayo yen pancen kowe kepengin ngetokke lananging yudamu gaki seblakno dadamu. Aja ngucireng pupuh kowe Duryudana. Wah. Paman Gandamana ora kena ginawi becik. Yen pancen mangkono maragake tandangana Jaka Pitana ing kene marganing rubuhmu. Nganglunging kadhong malengkonger
Bubuk godo. Bubuk paman. Wah, edan. Hol, ba, ba. What? Wah. Keponakanku, ayo do maju, maju ta, do maju. Minggir. Paman Gondomono, ora lali kowe Kartomarma. Pecah dadamu, Gage. Hut. Hut. Ba. Hut. Ba. Hut. Ba. Hut. Hut. Right. Hut. Ba. Hey. Hey! Out! Ha! Ba! What? Whoa! Jojo borak wadung. Hey! Ba! Ut! Ba! What? That would oh. What? Minggir. Pendoro Raden Masayo Citraksi. Gondomono kang kaya kowe. Sinetya Mandraguna ora tegas tapak paling pandhe sisaning Kurinta. Kanapi tekaning kikir nanging kowe mungsuh Raden Arya Citraksi. Entek nalarmu kowe Paman Gondomono. Mati to.
kowe. Nah, kalah ngono kuwi. Lho keplokno Bandara Raden Mas Haryo Citraksi kok Gandamana sepira. No. Kurang sekti mekuro kurang gaman pedat ya. Anggepmu apa kowe Paman Gandamana? Andek ngono gemendhong kowe. Adol kuwanen kowe. Nah, ngono kuwi lho. Wong kalah ki ketara. Arep apa? Oh, gake males nek mani kowe. Anggepe apa kowe? Kaya ngene kok ngeteki sayembara barang kowe. Wat! Yo, wis kudu ora pinter gelut. Mantane apa kok ya. Kuwi sing do melek-melek, ayo melek-melek. Lagi rong bengi kok do ayo do melek-melek. Do maju nyekel gaman. Udute salahke. Gandamana. Wong kliwat wani kowe. Ngaduwa sekti aku. Ngaduwa perwiraku. Atos sing balung uleting kulit isih menang Harya Suman. Ayo, upama ta sekti kowe mesti kowe mbiyen iso mateni aku. Jaman kowe tak luweng ana Pringgondani mbiyen ning nyatane kowe ora iso mateni Sengkuni. Cetha nek to kowe kalah Yoni karo aku. Gage. Sing arep mbok nggo menang apa? Gage. Ya, iki nek wis kaya ngene iki ora eneng wong iso ngalahke. Lho. Jabala Pandhawa yuk gumulung mancer ring sata krawa kambak kongke srukati malah ngreget-ngregeti ora tata wong tuwa kok disampar. Apa mbok kira aku wedi karo Gandamana? Alah. Menang ora pun biyen-biyen. Wong niku ketara, nek wani dada endi dada adu to sing balung leting kulit niku sampeyan mesti mboten dadi wong pokil. Nek pancen wani biyen mesti mangjak gelut. Mboten kok nganggo cara ngedu negara didu. Pringgondani kali Ngastina mang tabrake. Lah, bareng dadi perang gedhe tenan. Sampeyan tuwuh akale, Gandamana mboten dosa, mboten luput, mang luweng. Ha niku lah pekertining cipta rasa sing mboten nganggo dasar kautamen niku nggih ngoten niku. Niku glethek petele mung wong milik gendong lali nggih kaya sampeyan niku. Wah, rekake bareng rumangsane Paman Gandamana pun mlebu luweng ditablek watu kon dhuwur. Tinggal mulih teng Ngastina. Sampeyan kok ya enjo-enjoe matur nek Gandamana mati. Apa rumangsamu wong ditablek watu kon dhuwur semono gedene sing arep nulungi sapa nang jero lemak. Nggih niku enten tembung Giri Lusi janmotan kena kirira nggih ngoten niku. Wah tenan to. Tekan Ngastina matur nek Gandamana mati ha bingung. Kelenggan patih mang jaluk ayo gumun kula niku nalika semanten mbok menawi Paman Pandhu niku ajrih kalian bapak kula. Wah tetepke dadi patih. Tung tung ngong. Wah. Dadi patih Harya Suman sik bagus riyen. Wah.
Sampeyan niku lho gumun kula kok nggih mboten trima pun dadekke patih. Monggo sampeyan dandang muni kontul muni dandang. Ireng mangkandhake putih mangkandhake ijo. Gandamana nyatane mboten mati mangkandhake pejah. Kok nggih wani-wanine teng kepatihan bojone Gandamana mang senengi. Ya ayu tenan. Ayu niku dundheke. Lah arep dundheke kene ketingale apa? Tenan. Lah mangsa gelem Dewi Retna Wulan bojone Gandamana, nggih paman Gandamana niku arep nuwun sewu dudu anak ratu. Ning niku ambeke ngumalarum wong wedok sing kebak susila tata krama. Nggih mboten gelem kok mang senengi bae. Ngoten. Mesti sumpahe nyenggol kuliku tak beset tekan daginge. Tenan. Sampeyan nalika semono mboten eling to. Ora eling aku mendem kok. Karepku tak nyangi ngono ae. Dadak sesuk-sesuk ngopo ya ayu tenan kok. Dasare nalika semono aku ya cakrak ya bagus kok le. Nggih. Ning nuwun sewu Pan, niki sak benere mawon pumpung catur netra. Ning dudu catur netra. Mergo nek Citraksi ten Kartomarmo jenenge dudu catur netra. Iya, piye? Ndek mben niku nggih pun kelakon tata carane wong kredaning priya wanita napa dereng, Man? Man. Ngapa ta iki jane iki ngapa? Upama kelakon ora iki ya ngapa kok merkarake ku. Nggih lho, kula niku mumpung ngerti wong nyatane sing pun nggih pun kelakon nyatane Retna Wulan nggih pejah. Ngene ya, Dur. Ning kowe aja ngomong ya. Nalika kae kuwi sejatine kok iya. Nah terus pripun niku? Aya mbok menawa Retna Wulan wirang atine tinimbang ora wurung gandeng ora percaya karo Harya Suman ngunus patrem nyuduk nggon pener jantung ini tembus walikat mati. Nah bareng ngono mati aku rak bingung ya. Oh sampean wangsul. Iya ning kathokku keri. Kathok kok keri. Ampun ngoten niku. Gandamana teka. Napa sampean ngerti? Sing gawe urip ning ajeng jereng lelakon ning titah ngoten niku. Sinten sing nyono nek tablek watu semonten gedene ten jero luwung kok urip. Metu kaya pendirangan mripate abang, kupinge jepiping, tangane ngepel. Wah, mboten nganggo srobot-srobot, jambak rambut sampean digeret. Kula weruh dhewe nika. Weruh dhewe kula. Lah kok kowe nalika kuwi kok ora nulungi. Kan nulungi pripun? Wong sampun pun dicangking kempit. Jebles-jebles ke watu kiwa tengen ngoten niku. Sampeyan bengok-bengok. Aku kok meneng wae. Nggih mendel aja napa. Kula nyedhak mati kampleng kali Gandamana. Lah kok Durmagati kok nyokurke. Wong ngono tah kurang ajar. Asem kecut ra. Ngene kakek. Nggih niku jenenge penake ora sepiro. Ning rekasane ditanggung sak yahene. Ngene niku. Tegese penak Rasulullah lungguh dampar kepatian niku penake sepinten. Mongko ngadu cukup sampeyan niku pun cukup lahir batine. Napa? Nyandang butuh mangan boten kekurangan. Keceh bondo lungguh sila tumpang, suku sampeyan edek. Mboten enten wong ngelikke. Pun janggrungan rina wengi, mboten enten lerene, mboten enten wong madoni. Wah, karo paman Gandamana gandeng muringe pun ngentek. Atine pun sedih sundul langit mergo ngerti kelakuan sampean niku. Wah niku tekuk-tekuk untel-untel niku. Oh.
Aku nggumun kok sak randuning awakku kok diewer-ewer nganti ra karu-karuan. Agumun kok ya tekan sing delik-delik bareng kok. Ada ya. Mula aku ki nganti sak yahene iki ora iso piye-piye diotot-otot karo Gandamana. Karepku ki iki mau enek dalan sing prayoga nggonku arep males. Mbok menawa lagi urip kertuku. Gandamana arak pulasara kaya kewan kae. Nyatane sampeyan nggih mboten enjo. Ya, pun pundi? Nek Kakang Duryudana man minggir niku sampeyan mang tandangi. Ha pripun? Sik, iki kudu golek cara, Dul. Golek cara pripun? Ajeng mang luweng mleh nika mesti pun luwih waspada. Moko pun ngerti cengkok sampeyan biyen-biyen nggih mung ngoten niku. Pun ngerti niku ajeng mang napake. Ajeng mang racun kaya Pandhawa. Ajeng mang obong kaya Pandhawa nika. Pripun ajeng mang napake? Paman Gandamana niku kondur saking Ngastina riyin mesgul atine. Sakbibare mala sampeyan nika kondur teng Pancala melih niku mboten kok perkara ditundung Prabu Pandhu mboten. Mboten disingkirke kalian Paman Pandhu niku mboten, ning penggalihe Paman Gandamana niku bingung dhewe merga rumangsa nindakake suwiji-wiji sing nglangkahi wewenanging ratu, ngoten lho. Ayo wong nrunyak iki ngono kuwi, anggepe apa? Dupe aku salah kok. Apa rumangsane negara Ngastina iki dudu negara kukum. Kabeh kudu dirampungake sarana kukum sing lumaku. Paman Gandamana kondur dhateng negari Pancala, atine judheg. Mboten kepengin dadi ratu mulih wong nyatane uripe niku sugenge niku kudu sramake sakwetahipun kangge dharma. Niku nek wong pinunjul wong perwira ki nggih ngoten niku. Mboten kok kaya ndika niku. Mergi ngaten nggih, Man. Nuwun sewu. Titikane wong ngawula, Paman Gandamana niku teng Ngastina rak ngawula. Utamane wong ngawula dhateng ratu niku pun ditindakake kabeh. Gemi menyang kagunganing ratu. Niku nek pun Paman Gandamana pun bisa ngreksa wadining ratu niku nggih pun ditindakake Paman Gandamana. Nastiti sak tindake ngati-ati sak solah bawane. Tanggap sasmita. Lho, Paman Gandamana nek kalih Prabu Pandhu kaya murid kalih guru. Pancen niku ngaku Prabu Pandhu niku gurune. Santosa batine nek nuju dicoba. Jane Paman Gandamana dikongkon teng Pringgondani niku mung dicoba. Paman Pandhu niku dudu wong bodho. Paman Pandhu niku wong pinter kok. Ratu kok bodho niku pripun? Ratu niku pinter. Anu akal-akale sampean mawon nek wong dicoba karo ratune kok malah dicilakake. Wah, druhun. Aja bapa paman kula tak dol sak payu-payune sampean. Ngeten. Madhep mantep nek diboboti pegawean merantasi Paman Gandamana. Nyatane ning Pringgondani ora merantasi malah mati. Ha niku lak sampean mang cilakake. Ha tujune niku kula entuk kabar Paman Gandamana Wilujeng Rahayu niku merga ditulungi kalian Landak Seta. Landak Seta niku Pendhita Ngarga Tumelung niku mara tuwane Paman Widura. Ngerti? Wah, kok aku agek ngerti iki. Dadi sing nulungi Gandamana ki Widura. Nggih, pancen Paman Widura ngerti. Sak obah kula sampean teng Pringgondani riyin niku dimemanuki ditutwuri kalih Paman Widura. Dadi Paman Widura ngerti nek sejatine sing ngluweng Paman Gandamana iku dudu buta Pringgondani, ning sing ngluweng Paman Gandamana niku sampeyan kalih Kurawa. Mula dikandhake kalih maratuwane Begawan Landak Seta. Terus Triwikrama dadi landak.
mbobol bumi nulungi Paman Gandamana. Waluya jati-jati temah mulya metu jedul saka ngluweng goleki sing jenenge Sengkuni. Terus didadah kaya ngoten niku. Oh ta. Ajeng napa sakniki? Ajeng sugih dhuwit nek sakniki mun mengkrik-mengkrik kaya sampean terus. Ajeng napa? Ajeng keceh bondo niku nek ambekan pun kaya ngoten niku ajeng nggih napa? Ajeng dhuwite pirang-pirang niku nek niku pun mboten enten gunane ajeng nggih napa? Niku oh, najeng pripun? Nek ngono gedhe cilike Widura. Nggih ngaten. Aku saiki ora ngadepi Gandamana areng goleki Widura. Oh, padune ora gelem perang. Akeh lunga. Oleh ngetiging. Paman Gandamana ana parat. Sinekti tanpa aji. Teguh Yuwana tanpa mekuru kaya kowe. Iki anakmu lanang tur sasanae lho. Ye. Prawira Tama Sembaka. Seblakno dadamu kowe Paman Gandamana. Dursasana rasa kagian bebangal. Ayanana bapa paman. Trembelane ing kene marganing patimu. Os. Hut. Hut. Wah. Oh. Wah. Wah. Hut. Wah. Oh. Hut. Wah. Oh. Hut. Wah. Oh. Wah. Edian. Wah. Wah. What? Ayah! Ah! Halt! Ah! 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 Oh! Ah! Ah! Halt! What? Oh! Ah! Ah! What myself? What? What? Ah! Oh! Hey! Aduh, mati aku. Ah. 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 Oh. Oh. Ah. Ah. Ah.
Paman. Ayo mati aku, Paman. Mati apa urip? Kula kawon, Paman. Yen wis kalah piye? Kula mantuk. Kula mantuk mawon, Paman. Wonten mindho gawe kalendika Paman kasekten pandika kados Paman Prabu Pandhu kula nyuwun pamit.